kowe ngluputke karo aku. Iya. Pancen aku ngluputke kelawan jeneng kita. Mergo pakarti kita kang kaya mangkono, pambegan kita kang kaya mangkono gawe gara-garane Kayuwangan Suralaya. Gara-garane nggo endi? Ana ing Kayuwangan Suralaya tumanduk hawa panas sartane para dewa bubar mawut ora kira-kira. Wah, Bathara Guru aku tak takon. Kita arep takon apa? Kayuwangan Suralaya kuwi papane sapa? Papane para dewa. Kuwi lenggane Panjeran Ulun, ulun kang dadi Nalendra. Ning Kayuwangan Suralaya saiki tak takon gegere Kayuwangan Suralaya sepira apa ya pancen bener para dewa ngasinung sang puyang lumpuk bentus kudel bingung tak kira kowe ora bakal kedadian nanging para dewa padha bubar mawut paling nek sumuk mengicul kelambi ngarani sing neko-neko karo Begawan Bima Suci niatku ki apik niatku ki tulus. Aku ora duweni niat apa-apa nek to pancen ana wong sing kepengin suwita karo aku ya tak tampa waton lahir batin. Tur ning ilmuku ki ming saanane Begawan Bima Suci ki ming pendhita gunung, ming saanane sing dimangerteni. Lah nek kowe kok ngluputke karo Begawan Bima Suci, mongko niate atine Begawan Bima Suci kuwi apik. Sapa wae ora bakal ana sing wani gawe cintrakane Begawan Bima Suci lan ngluputke Begawan Bima Suci. Turno kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna ih wonten timbalan Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi diagung pangang sami krana kula kama wantun ngrawakaken jengandika sedaya wonten Praja Ngastina dinten sakmenika wonten ing pasewakan aku ingkang benek lawan adat ingkang sampun nggih nggih parek cumadung dawuh menggah menapa utawi wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan agung Pamadayo wonten timbalan. Estunipun kula menika namung badhe matur sartanipun badhe nyuwun pamanggi pamrayogi iku pertikel babagan lampahan ingkang kula lampahi tuwin ingkang kula raosaken nggih nggih kepareng paduka kula aturi paring dawuh ingkang tetelo Paman Pati Arya Sengkuni estunipun penggalih kula menika sampun wonten 3 condro mboten rumaos jenjem mboten rumaos ayem mboten rumaos tentrem awit sak mangke wonten sak sukuning Arga Kailasa wonten ing Gunung Arga Kailasa wonten pandhita ingkang medhar piwulang amedhar sabda babagan kawruh ngilmu kasampurnan sak mangke pandhita menika peparap sang Begawan Bima Suci wontenipun pandhita menika wonten ing pertapan Arga Kailasa pertapanipun wonten ering-ering ing Arga Kailasa damel ingkang rayi mboten tentrem mboten ingkang damel ingkang rayi mboten rumaos ayem tuwin damel ingkang putra mboten rumaos jenjem lenggah dampar kecana wonten negari Ngastina mriku mila saking mriku Paman Pati Arya Sengkuni kula nyuwun iku pamrayoginipun kedah kados pundi supados kula menika rumaos jenjem tuwin rumaos ayem malah samangke gandeng Kakang Prabu Karna sampun rawuh wonten Praja Ngastina ugi badhe kula suwun iku pertikel kados pundi anggenipun badhe mbibaraken pawiyatan agung wonten ing Arga Kailasa menika Paman kula nuwun sewu nggih nyama-nyama jimat sesembahan kula anak Prabu Duryudana nggih kula nuwun sewu paduka ngendika bilih mboten tentrem mboten jenjem tuwin mboten ayem awit wontenipun pandhita wonten ereng-ereng ing Arga Kailasa peparap sang Begawan Bima Suci kasinggihan mekaten kula nuwun sewu Bima Suci tembung Bima utawi asma Bima menika ingkang kagungan namung Werkudara lajeng menawi pandhita kala wau peparap Begawan Bima Suci kula nuwun sewu menawi kula mestani menika namung Werkudara kenging menapa paduka nggadahi pamanggi kados mekaten sebab kula piyambak ugi mireng kabar menika kula piyambak ugi midhanget pawartos menika babakan Begawan Bima Suci ingkang medhar sabda wonten ing Arga Kailasa nanging kula nuwun sewu sedaya menika kala wau mbok bilih ugi dipun lampahi dening pun Werkudara awit
kados ingkang sampun kula aturaken wonten ing ngajeng kula wau Bima menika namung asmanipun Werkudara jagat dewa Bathara papan wonten timbalan kula ugi mireng kabar iki kados mekaten lajeng menawi tutur mekaten para Pandhawa menika ingkang damel ingkang putra boten rumaos jenjem para Pandhawa menika ingkang damel ingkang putra boten rumaos sayem lenggah dampar wonten garing Astina nanging ugi sampun wungsal wangsul merambah makaping-kaping Kurawa damel ngarti sampeka damel syarat srana pejahipun para Pandhawa nanging ugi gagar wigar tanantuk karya malah samangke Pandhawa sakmenika mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pikantuk kanugrahan saking Bang Manasa. Lah mila saking menika nggih kula nuwun sewu. Pandhawa menika kula ugi nggumun kalian Pandhawa. Ning atasipun Pandhawa menika bocah lala. Paribasanipun bocah lala menika mboten nggadhahi kekiyatan nanging sampun wungsal wangsul. Ingkang bapa damel karti sampeka. Damel syarat srana kados pundi anggenipun badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa. Wondene sakmangke ugi gagar wigar tanantuk karya ingkang bapa ing kepatihan menika ngibaratipun kirang langkungipun sampun damel syarat srana kepiye carane supaya iso mateni Pandhawa menika cacahipun sampun 999 444 menika. Enggo sakmriki mboten wonten ugi setunggal syarat srana ingkang damel pejahipun para Pandhawa. Aja kok Pandhawa menika pejah. Pandhawa tatu arang keranjang Pandhawa cacat setunggal kemawon ugi mboten wonten. Lah mila saking mriku malah sammenika kula cubriya nggo kek ana sing ngrungkepi karo para Pandhawa. Mangko kek aja-aja Pandhawa ki diayomi dening wong liya. Inggih menika sampun cetha. Pandhawa menika menawi dipun rungkepi utawi dipun tresnani dipun ayomi dening tiyang sanes menika sampun cetha. Menawi tiyang kathah ngendikaken Pandhawa menika dipun mong dening piyantun kalih sepisan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Kyai Semar Badranaya. Nanging menawi ingkang bapa mestani mboten namung piyantun kalih menika kala wau ingkang ngrungkepi sartanipun ngayomi dumateng para Pandhawa. Lajeng ingkang angka 3 sinten? Kula nuwun sewu. Wonten ing mriki menika wonten gurunipun para Pandhawa. Sinten paman? Lho, kula nuwun sewu kok panjenengan mboten pirsa. Wonten ing mriki menika lenggah pandhita ingkang jarene kondang monyor-monyor. Pendhita menika gurunipun Pandhawa. Pandhawa menika sesawanipun pandhita menika lajeng menika ugi gurunipun para Sata Kurawa. Mboten sanes samung ugi ingkang bapa ing Sukalima menika. Nggih, kula nuwun sewu. Menawi kula matur sampun wungsal wangsul kula damel syarat srana Pandhawa menika mboten gage pejah. Kula sampun wungsal wangsul cacahipun sampun kathah kados kula aturaken kala wau mboten wonten setunggal syarat sira ingkang saged mejahi para Pandhawa. Lajeng kula matur bilih mbok bilih wonten tiyang sanes ingkang ngrungkepi dhumateng para Pandhawa kula nuwun sewu kula cubriya kalian Kakang Durna. Kenging menapa paduka dawuh kados mekaten kula nuwun sewu. Duk nalika Bratasena dipun dawuhi nggayuh kanugrahan setunggal menika sampun lepat ning atasipun visi misi proyekipun para Sata Kurawa menika anggenipun badhe mejahi dhumateng para Pandhawa. Teka Kakang Durna malah dawuh kalian Bratasena supados nggayuh kanugrahan menika sampun lepat. Angka kalih Kakang Durna ngapusi kalih kula. Goroipun wonten ing pundi? Kakang Durna ngendika bilih mangke rumiyin Dik Patih Bratasena kula dawuhi supados nggayuh ngilmu nggayuh kanugrahan menika tan wurunga mangke badhe kula larapaken badhe kula jlomprongaken. Nggih paman menika pancen leres Bapa Durna matur kelawan ingkang putra ing Astina bilih Bapa Durna badhe jlomprongaken tuwin nglarapaken batengipun Bratasena tuwin
Akhiripun Bapa Durna nyuwun palilah supados ngloropaken dumateng pun Bratasena ugi antuk palilah saking panjenengan ingsun. Lah menika to. Nanging malah sak mangke hasilipun menapa? Kakang Durna jare tembunge arep menehi kanugrahan. Monggo jroning tembung kanugrahan jroning tembung Werkudara kowe nggayu wong ilmu menika wonten niat kepengin ngloropaken Werkudara. Nanging sak menika malah klekus to. Mboten wonten kasilipun Werkudara, gedene para Pandhawa Cintraka, para Pandhawa kenging cilaka, malah gedene Pandhawa tumekaning pati, malah sak menika menapa? Pandhawa malah mukti. Pandhawa malah sansaya kuncara anjayeng bawana. Cobi. Duk nalika rikala semanten Bratasena babat Wanamarta menika niatipun supados Bratasena menika mati wonten teng alas Wanamarta. Werkudara menika mati dipun krubut bangsaning jim berkasaan, dipun pangan sato kewan galak. Nanging malah sak mangke Pandhawa antuk kanugrahan saking Mang Pikulun Bathara Indra, wujudipun negari Ngamarta ing Indraprastha. Menika kula nuwun sewu. Nek sedaya menika kala mboten saking pakartinipun Bapa Durna, menika mboten badhe kelampahan nggih anak Prabu Duryudana. Paman Arya wonten timbalan. Menawi paduka ngendika matur kados mekaten. Sak menika cetha bilih sedaya menika ingkang dados dom sumuruping banyu, ingkang dados dutanipun Pandhawa wonten negari Ngastina menika sedaya lepatipun Bapa Durna. Inggih menawi paduka badhe amestani kados mengkaten inggih sumangga. Nanging wigatosipun ingkang baken ingkang bapa ing kepatihan sampun matur bilih sedaya menika kala wau karti sameka ingkang dipun damel dening Kakang Durna gagar wigar tanantuk karya, malah Pandhawa mukti ngawibawa Nyukramati mbau dendha. Kuncara anjayeng bawana menika kula awet dipun sababaken saking pangreka dayanipun Kakang Membandurna. Bawa Durna, kula wonten timbalan ger. Kula nedya matur kawan sing andika. Wandang kelawan sing andika. Nggih, ger. Menapa? Wonten menapa-menapa Bapak Sokalima nandang lepat kula aturi paring dawuh. Bawa Durna, wonten timbalan. Paduka mriku tresna kalan para sata kula menapa dene para Pandhawa. Menawi dipun dangu kula tresna Kurawa apa tresna Pandhawa, kula nuwun sewu, kula tresna kalih-kalihipun. Kula menika tresna kalian Pandhawa, jalan Pandhawa menika siswa kula. Menapa dene Kurawa? Kula menika gi sanget estu tresna kalian para Kurawa. Jalan Kurawa menika ingkang paring wulu wektu dumateng Kang Bapa Sukalima. Lajeng paduka menika sesembahan kula Ratu Gusti kula. Kula menika anggenipun gesang. Mantri Madyapada menika namung nunut ngeyup kamuktan marngesanipun anak Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu, anak Prabu Duryudana, paman Arya kados pundi? Kakang Durna matur suwita marngersaning jengandika menika estu. Nanging kula nuwun sewu nadyan to Kakang Durna omong kaya ngono, Kakang Durna lair urip ning negara Ngastina nanging batine ngrungkepi Pandhawa. Tipate menika jare sapa? Lho, nyatanipun rak nggih ngaten. Sampun wungsul wangsul kula damel karti sampika, nyatane paduka murungaken. Kula nuwun sewu, anak Prabu kula nuwun sewu. Kula menika sampun wungsul wangsul ugi damel syarat srana dumateng anggenipun badhe mejahi para Pandhawa. Nggih. Bratasena menika sampun wungsul wangsul kula lorobaken. Janaka menika sampun wungsul wangsul kula jlomprongaken. Malah samangke mboten wonten setunggal kemawon ingkang ndadosaken syarat srana. Pejahipun Bratasena menapa dene Werkudara, menapa dene Janaka. Kula nuwun sewu. Niat batin kula menika mboten kok badhe paring kanugrahan dumateng Werkudara menapa dene Janaka. Niat kula njlomprongke, niat kula nglaropake supados Pandhawa menika Cintraka sedaya. Pandhawa menika kasulayan, Pandhawa menika cilaka sedaya. Nyatanipun Pandhawa malah entuk kanugrahan. Mengko dhisik, mengko dhisik. Pandhawa menika sampun wungsul wangsul kula lorobaken. Pandhawa menika sampun wungsul wangsul kula jlomprongaken. Menika lho.
Adipati Arya Sengkuni damel karti sampai kok balik si golok-golok menika nuwun sewu ampun nglepataken ingkang Bobeng Sukalima kula menika namung dados guru ilmu pamejang pamulang pamedar sabda dumateng pun para Pandhawa kula menika mboten ngrungkepi para Pandhawa urip kula menika wonten tengah-tengah ateges kula menika suwita karsane para Pandhawa nanging lahir lan batin kula menika suwita marang sareng anak Prabu Duryudana prek dipatih ngapa ta sampeyan ngapa lahir batin suwita marang sareng anak Prabu Duryudana ora mungkin nyatanipun nuwun sewu paduka ngawe ingkang bapa menika mboten memihak para Pandhawa ingkang bapa menika mboten sarjuk kaliyan para Pandhawa katanya samangke menawi paduka dangu bab kados pundi caranipun anggenipun badhe mejahi para Pandhawa ingkang bapa ugi ndukung ingkang bapa ugi paring jawuh ingkang bapa ugi matur syarat srana menika karingkianipun Pandhawa menika supados Pandhawa saged gampang dipun mejahi menika kula ugi nyengkuyung nah ingkang Prabu paduka nglepataken ingkang Bobeng Sukalima kula nuwun sewu kula nglepataken jeng andika awit sak menika wonten pandhita wonten pertapan ngargo kaelosa peparap Begawan Bima Suci menawi sedaya menika sakmangke boten dipun wurungaken tatentu namung badhe damel cintrakan ing kawula sanegari Ngamarta kula nuwun sewu Bima Suci menika sinten ta janjanipun kula nuwun sewu Bima Suci menika sinten ngendikanipun Paman Arya Bima Suci menika pun Werkudara kula nuwun sewu awang urung cetha Adipati Arya Sengkuni menika namung nampa swara nampa kabar saka wong liya nggih kasinggihan mekaten lha menika nuwun sewu sakmenika dipun tanjehaken kemawon paduka ampun nglepataken ingkang Bobeng Sukalima wonten mriku wonten patih negari Ngastina Adipati Rekayana Patih Arya Sengkuni wonten ugi Senopati negari Ngastina menika kedahipun tandang karya kula menika mboten kok ngrungkepi para Pandhawa kula menika mboten kok ngrungkepi boten kok nresnani para Pandhawa lajeng kula mban sindhe mban silatan kalih Sata Kurawa menika kula babar sari babar pisan boten ora sah ngomong sing werna-werna wis sing bakune nek panjen sampean ora tresna karo Pandhawa kudu iso gawe syarat srana mateni para Pandhawa Kakang nuwun sewu menika mengkiriyen menika mengkiriyen mbok yo ditata tikel tekuk ngono ilate kajengipun mengke rumiyin menawi badhe damel syarat srana Pandhawa menika angel samangke menawi samangke ngantos anak Prabu Duryudana mboten kewawoken nandhingi kridanipun Bratasena sing jare Werkudara Bima Suci sing jare Werkudara menika wau malah samangke badhe ngembe dumateng katentremanipun para kawula sak negara Ngastina lho nggih anak Prabu Dewa Bathara nek pancen kaya ngono carane cetha sesepuh negara Ngastina sing jare pujangga negara Ngastina wong tuwa ora ana gunane dijaluki go partikel malah mung ngelekke dijaluki go partikel malah mung mejang sak geleme dhewe cetha Bima Suci iki dadi paliyane Werkudara malah sampeyan Paman Patih Sengkuni arupa padha memeneng wae ming mejang wae sageleme dhewe wis dadi kaluputane Bapadara jare seswane kuwi Pandhawa nanging uga ngemong para satunaning nyatane ndi jare wis gawe syarat sono karti sampe kok bola-bali nanging nyatane ora ana siji wae sing iso mateni karo Pandhawa malah gawe cintrakaning Pandhawa malah kepara merga saka panglorope para Satakura merga saka syarat sranane Duryudana Pandhawa malah mukti ngawi bawa Nyukrawati mbau dendha nek pancen cetha kaya ngono Nayaka Punggawa negara Ngastina kuwi ora perlu ora dibutuhake malah samengko Bima Suci rampungane dhewe menawi paduka nglepataken ing Bapa Durna menika nggih sampun mboten masalah menawi paduka anak Prabu Yayi Prabu Duryudana nglepataken Paman Arya menika ugi mboten menapa awit menika sesepuh negari Ngastina menika ingkang nata kaprajan negari Ngastina
Nanging kula nuwun sewu menawi wonten bebaya, wonten menapa ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Kok malah paduka badhe tumandang piyambak, badhe tindak ngrampungi perkawis menika kula nuwun sewu. Nek ngoten Senopati negara Ngastina menika mboten kanggo. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Panjenengan menika kula wau ngendika bilih negara Ngastina ora butuh nayaka, ora butuh patih, ora butuh pujangga. Nyatane saben pendak-pendak pasewakan namung lenggah kemawon. Panjenengan menika kala wau namung ngendika ngaten. Nggih. Nanging negari Ngastina menika butuh senopati. Kamangka jejeripun senopati menika ingkang minangka senopati kapatah senopati negari Ngastina menika namung ingkang roke ngawangga. Menawi sak mangke paduka malah nglepataken Bapa Durna, nglepataken Paman Patih Harya Singkuni menika namung sak mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Malah gedhenipun paduka ya ayahi Prabu Duryudana badhe temandang piyambak. Badhe ngrusak, badhe mbibaraken pawiyatanipun Bratasena nggih Begawan Bima Suci, malah sak mangke mboten badhe rampung perkawisipun, malah kedawa-dawa. Lajeng niku sak menika kedah kados pundi? Ingkang rayi Ngastina kedah kados pundi? Lah nek paduka pancen nglepataken Bapa Durna nggih kula suwun, kula nuwun sewu panjenengan ugi kedah nyuwun dumateng Bapa Durna supados ngrampungi mbibaraken pawiyatan agung negari wonten ing Arga Kailasa menika Yayi Prabu. Paman Arya Wonten timbalan menapa menika Nalendra Yaksa ingkang panjenengan aturaken? inggih leres menika nggih Ranah Prabu. Menika relasi kula. Menika rencang kula, srawung kula. Ana Nalendra Yaksa margake ngaku sapa kang dadi jejulukmu? Ora salah sinuwun. Lono namit pasang liman tabe tinebena nglodoni dumawing tawang tuwang. Linepatno ing dolak manu sinuwun Prabu Duryudana. Padukane mbali dhumateng ingkang abdi sinuwun nungsung mawarta. Sapa kang dadi jejulukmu lan Nalendra ngendi? Kepareng kula matur mobil sudi mestani dhateng kula. Awan tanpa warni kula menika winggeng saking negaring Guwa Barung. Padene jejuluk kula Prabu Karungkala ingat singgihan mekaten. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawe ingkang abdi satanipun animbali piswanipun ingkang abdi pun Karungkala sinuwun. Prabu Karungkala dadi kawuninganmu. Ulahanira yen to dina samengko iki ning areng-areng ing Arga Kailasa ana pandhita sing medhar sabda peparap Begawan Bima Suci. Lajeng kersa paduka kados pundi? Aja wedi kangelan. Begawan Bima Suci bubana merga yen to nganti Begawan Bima Suci medhar sartane mejangake babagan ngelmu kasampurnatan wurung umum bakal ganggu gawe ketentremaning Prajanegara Ngastina. Aja wedi kangelan, wadya balamu, wadya bala saka negaramu. Gage ketapno budalno supaya ngrubut satane bubarake pawiyatan ning pertapan Arga Kailasa Karungkala. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Patih Jaya Lelana wonten timbalan sinuwun. Aja kaget kowe tak aweh. Merga pancen aku dadi duta saka Sinuhun Prabu Duryudana. Dina samengko aku ditimbali dening Sinuhun Prabu Duryudana supaya bubarake lan nyirnakake pertapan Arga Kailasa.
Yogi pertapane Begawan Bima Suci. Lajeng paripun kados pundi sinuwun? Aja wedi kangelan Wadyabala seka negaring Gua Barong diketapake tumuju ning mertapan ngarga Kailasa. Murungake Begawan Bima Suci anggone dadi pandhita ning ngarga Kailasa. Mari kelambit berungkat kimpul gajah gelar singa barang sasake ing ngarga Kailasa Barat. Lah ketoko elok temen kahanane anggonku prapta ning kesatrian Jodipati aku golek idunge adikku Werkudara. Ana ing kesatrian Jodipati komplang Werkudara tak golek ora enek. Wah, lah kok dadi iki ning pertapan monggo sing lungguh ana ing kono ora pangling iki kaya adikku Werkudara. Werkudara Yayi Bratasena. Aja kaya mangkono aja meneng wae. Kok dadi kowe ngrasuk busana kabrahmanan nilar marang busana kesatrian kowe ngoncati kesatrian Jodipati Werkudara. Wah. Nang kene ora ana Werkudara. Lho. Kok si Adi ngomong kaya ngono? Si Adi sapa? Nang kene ora ana Werkudara. Ya ing kene pertapan Arga Kailasa ora ana sing jenenge Werkudara, ora ana sing jenenge Bratasena. Lho, lanjur sapa? Anane Begawan Bima Suci. Lho. Begawan Bima Suci. Ya. Nek kowe Anoman teko rene mbutuhake lawan Begawan Bima Suci, ya aja golek Werkudara. Lho kok sik. Kowe iki rak Werkudara to? Kowe iki adinipun Kakang, kowe iki kadang tunggal bayuku, ya Anoman. Lah kok teko kowe nganggo busana kabrahmanan kaya ngene? Mbok rasah neka-neka. Nganggo kethu barang. Kok malah dadi kowe kaya ngene Werkudara? Werkudara sapa? Lho. Kok sik to? Kowe iki rak ming Werkudara pek nganggo klambi pendhita, pek nganggo surban kethu ngono kuwi to? Sing kandha sapa? Wis diomongi Werkudara ora eneng kene. Anane Begawan Bima Suci. Nek ora nrimake Begawan Bima Suci mapan ing kene, nek sing to golek Werkudara ya aja rene minggat to. Lho. Kok malah aku dikon minggat iki? Kok sik to? Werkudara ki nek nang kesatrian Jodipati karo eneng kene iki ya wis padha tetep Werkudara. Kok sik barang apa wae yen to beda jenenge mesti beda tumitahe lan beda anggone bakal dinggo. Yo pancen pura nyata. Jajali tak takon, kepiye? Angin sing mlebu metu napase menungso kuwi jenenge apa? Kuwi jenenge Bajrahirawana utawa kena disebut napas. Angin sumilir sing jalari rasa arep lan ngantuk kuwi jenenge apa? Kepiye? Angin sumilur sing jalari rasa arep lan ngantuk. Arifia. Wah. Ora ngawu gawar ngawur. Angin sumilur sing jalari rasa arep lan ngantuk kuwi jenenge apa? Kuwi diarani pagulingan utawa samirana. Angin kang bisa ngrubuhake omah utawa ngrubuhake kayon sing gedhe jenenge apa? Kuwi jenenge puting beliung. Utawa sinebut penril muser. Wah, ora glece. Kuwi jenenge lesus utawa sinebut Bajragati. Angin gedhe kang ana tengah segara kuwi jenenge apa? Kuwi jenenge prahara. Tembunge kena dinarani tumpalumana. Angin kang bisa mudhun gunung kuwi jenenge angin apa?
kuwi diarani Sindung Riwut. Ribut sapa? Riwut utawa Hardi Lawar, dudu Hardi Panut, dudu Hardi Lawar utawa Sindung Riwut. Anuman piye? Senajan kabeh mau padha dene angin, jinise padha-padha le angin, nanging kena apa kok beda-beda jenenge? Sebab beda dununge lan beda tumindake. Mula yen kowe golek Werkudara ning pertapan Arga Kailasa kene ora bakal ketemu. Jalaran kene iki dudu papane lan dudu darmane Werkudara. Sing ana ya mung Bima Suci kang kewajibane beda karo Werkudara. Lah saiki bedane nggo napa? Antarane Werkudara lan Bima Suci iki bedane apa? Ya padha-padha Werkudara kok. Yen Werkudara kuwi satriyane negara Amarta kang kewajibane ngreksa katentremaning negara, ratu lan kawula kanthi migunakake kesantosaning padak utawa raga atos sing balung leting kulit. Yen perlu nggawa gegaman. Yo, sabanjure yen to Bima Suci bedane apa? Yen to Bima Suci kuwi pandhita ing Arga Kailasa, kewajibane memayu hayuning bawana kanthi migunakake peninging cipta meneping panca indriya kang sarta meneng kumulunge pramana karben cetha anggone mulang mubah musik ing swasana. Mula beda karo Werkudara. Wah la dalah jagat dewa Bathara kewirangan aku. Wah la dalah. Ya wis ya Begawan Bima Suci ya. Aku nampa ning kene ora ning Werkudara, ning kene enenge Begawan Bima Suci. Wigatimu prapta rene apa? Begawan Bima Suci ana parat. Sepisan sowanku iki ora ming merga saka karepane sapa-sapa, ora diutus dening sapa-sapa. Ning sowanku iki saka karepanku dhewe. Kekarepanmu apa? Aku kepengin suwita marang ngersaning Sang Begawan Bima Suci. Aku kepengin weruh ya kuwi babagan ngilmu kasampurnan. Aku pengen diwejang babagan ngilmu kasampurnan. Kowe lahir batin suwita karo aku. Yo, lahir batin. Yen to ana apa-apa utawa ana dawuh sing tak dawuhake kowe mesti bakal mangkat. Yo. Aku mesti bakal mangkat. Ora bakal tak selaki yen to kowe dawuh apa wae karo aku. Waton aku tinampa pasuwitanku ana ngersamu, aku mbok dawuh apa wae mangkat. Saiki tak kongkon. Kepiye? Saurunge aku arep takon. Arep takon apa? Pasuwitanmu wis tak tampa. Tenanan apa piye? Yo, masa aku goro. Lho, yo matur nuwun. Pasuwitanmu wis tak tampa, kowe wis dadi seswane Begawan Bima Suci. Nek saiki tak takon, piye? Apa ana jamak lumrahing menungso utawa titah utawa siswa eneng arepe gurune kok ngadeg jenjreng? Lho, kosek. Yen to diitung cara awune, cara umure iki tuwa aku mbangane kowe. Kowe iki adikku. Kowe iki arep pendhita ning tuwa aku timbane kowe. Dadi aku tata krama sak karepku, ora ya sak karepmu. Wah, apa ana jamak lumrahing siswa utawa cantrik sing suwita karo gurune ora basa kowe. Dikira anak lutung apa piye? Apa ana? Yo. Kosek to. Ya ana ya aku, ning kosek didelok umure. Nadyan to ki aku suwita karo kowe. Aku nyembah karo kowe ning aku ora kena basa, aku ora kena laku dodok. Ya wis nek saiki nek kaya mangkono. Cetha lehmu suwita karo aku ora lahir batin. Ora sudi menehi weruh babagan ngelmu kasampurnan. Nek kowe dadi seswane Begawan Bima Suci wae ora iso ngabekti, ora iso nyembah, ora iso basa. Lah wong sing arep tak basani ora iso basa kok anakku kon basa. Iki piye to Werkudara? Wis tak omong ngene ora anane Begawan Bima Suci, ora ana Werkudara. Ya. Kok abot ya. Wes gelem nyembah karo gurumu apa ora? Guruku sapa? Begawan Bima Suci. Kowe muni jare kowe saguh suwita marang Sang Begawan Bima Suci. Lah nek kowe ora saguh sartane kowe ora basa ora nyembah karo Begawan Bima Suci, padha karo kowe ngilani dadare Begawan Bima Suci. Wong sing derajate luwih dhuwur tinimbang dheweke.
tinimbang dheweke luwih ndek derajate yen ora dipasani ora disembah mongko wis mene lelabuhan gedhe tumrap dheweke. Wah kaya ditak-itak rasane. Wah jan teko mboten nginten bilih panjenengan kowe kok basa karo aku mboten sampun saklimanipun kula menika siswa panjenengan kula nyembah kelawan jengandika Penemban Bima Suci sak mangke kula sagah sak mangke kula saguh dipun dawuhi menapa kemawon kula sagah nek panjen kowe saguh suwe to marang ngersane Begawan Bima Suci Marata Gage sawangen ora suwe meneh ning pertapan Ngarga Kailasa bakal teka Draya sing Draya iki ora baen-baen. Wah aku dhewe wegah nandingi lajeng paringipun Draya sing tak aturake iki mau tandhangono sartane tanggepono kenging menapa mboten paduka piyambak ingkang ananggepi dhumateng pun Draya menika dudu kewajibane Bima Suci nambuhi Draya iki mau mula luwih dhisik temonono Draya iki yen ora mbok temoni malah mundhak ora prayoga tandheane mangkato dening nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman. Sing dikon nanggepi Draya wae aku bocah-bocahe do turu pendhita mulang sarak senengane kok ora do tangi iki do tangi do tangi kabeh iki tangi ora turu sageleme dhewe tangi ngopo iki wayahe nyambut gawe tangi oh sedina pira sedina piye jare ning gawean ora iki gawean kewajiban malah dituru sageleme dhewe lah sampean saka ngendi aku saka suwita marang sang Begawan Bima Suci terus aku didhawuhi supaya nanggepi nambi karo Draya sing bakal teka terus kowe malah sak kanca-kancamu do turu karepmu piye? Kowe kok malah sak kanca-kancamu do turu karepe piye? Hehehe. Ngene ya. Aku janjane tok-tok turu karo kakang-kakangku karo lekku iki aku tok-tok turu. Lho, mergo ngerti nek wis tangi kok gugah mung arep maido sampean. Lho, maido ya arep ngece. Lho piye to? Oh kayak delon kayak Kakang Gatotkaca riyip-riyip ngempet guyu Kakang Gatotkaca Setyaki malah suwat-suwit ora usah ngorok kowe iki nek ngorok wagu bolonganmu irung ming cilik kok ngorok ora mune gonggrok tok wedan malah do turu lah iki mergane lucune nggon ndi lah mau kok teko ning pertapan Ngarga Kailasa tak delok si Anoman iki wong gleleng tlangtung kendang mlaku wis karo lembean lah kok saiki kok bareng Begawan Bima Suci nek pancen kowe ora gelem nyembah karo aku aja takon jo minggat to aduh dlang tak none Penemban
kula purun basa kalih panjenengan. Aku ning njaba karo kakang-kakangku ndelok ming muni klekus. Waduh. Ora waduh, saling dadi wong aja gembaga, aja sok rumangsa. Dumeh kowe tuwa, dupeh kowe iki sing luwih tuwa saka Begawan Bima Suci ora kok njur ngono kuwi. Kudu mituhu dawuhe Pak Guru kudu dilakoni. Ngono lho, malah kisinan dhewe to. Wis saiki sing baku ngene, piye? Nek pancen kowe kabeh lan aku iki suwita ngersane Begawan Bima Suci, kudu piye? Dayo sing arep teko iki tanggepana. Terus nek wis tok tanggepi mengko dayo iku aja langsung dikon bali. Ya. Wis iki ditangi to iki rasa duwe tok-tok turu. Iki wis entek apa sayembarane wis entek kok ora. Isih do micek wae lah. Iya Dimas. Jaluk ngapura. Setyaki kon tangi kae. Bungu paman. Paman, wungu, kula aturi wungu. Waduh, kebablasan, mas, pahit ora wes. Digugah ora digugah, aja takon sing ngundak ora prayoga dadiane lho Kakang Gatotkaca. Yo. Aku teko iki aku urung tekan pertapan Ngarga Kelasa. Aku dicegat satriya kanthet nyayat brengosing uler geni tumangke kuping kiwa teken. Wala taala. Sapa jenengmu, Gus? Takon karo aku satru ing garba ruci Senopati Ndrawati. Raden Harya Setyaki. Raden Harya Setyaki. Tambak Yudha. Yuyudana Singa Mulanjaya. Wresni Wira ya Bima Kunting. Ala taala jenenge akeh. Bali takon karo kowe sapa jenengmu? Keseting Prabu. Karungkul Nalendra barong aku Patih Jayalalana. Ya. Wigati apa dampyak sawadya balamu tumuju ing pertapan Ngarga Kelasa. Nggih, Begawan Bima Suci. Begawan Bima Suci wenehno aku ora nrimake yen to eneng Pendhita Mulang Sarak. Pendhita Mulang Sarak sing ora gelem ngurungake pawiyatane. Lire apa kowe ngono? Ya. Begawan Bima Suci kon murung anggone nganakake pawiyatan luhur ana ing pertapan Ngarga Kelasa. Sing mbok karepe ngono. Ya. Bima Suci lak rangkete, tak bandane lak krincunge iki lak lebone pakunjaran negara. Enggo barong langka ana dhisik bathange. Seswane ya Raden Harya Setyaki. Wah, menungso ora tataran ya. Aja takon dosa candhak siramu tak go gatheng ndasmu. Mati dhe aku. Ora kene marganing patimu. Patih Jayalalana. Ayo. Oi. Jare, saja. Saja iramu. Ayo jar. Jar. Jar.
Hei, sanjak dia semua arep ngopo kowe yo. Hei, yo patuh mati ya. Hei, yo. Hei, yo. Ya aku mati aku. Oi. Yo ah. Oi. Oh, ayo lah. Ini apa tuh jajane? Wah, puyeng dah sih. Hais. Jatuh. Ayo. Ayo, hai. Hei, ah. Jarang. Ayo. As, arep pemain cilik ngene dayane kowe. Ơi Trời đô ôi ơi ôi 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 quá rồi chặt ôi trời chặt ơi da ôi ôi trời ơi ơi wah rata sopo satrio sisik Antasena ayo arep ngopo sopo kowe Tumenggung Panega Jonggo yo ayo kowe arep ngopo di Begawan Bima Suci bakal arangket malak kunjara nyo Bima Suci woi jan ayo aduh mati oh kere mati ya hei ayo waduh yo lah yo petel lah wah woi gentenan iki sing kumpa maju hei keret kowe hei kalah laku teko elok timen kahanane ning atase Paman Sentyaki iki satriya pengpengan laku kapikut ning musuh yo celak-celak saut mongso borong kowe parat
Aku entuk siji. Bondolanmu. Hai. Ayo, wis ora iso apa-apa kowe menungso apa kowe? Kon menehke Begawan Bima Suci ora gelem aja takon dosa. Kanca-kanca aku entuk siji. Oh, gek dinggo tambul malah salah. Iki entuk siji sing do kalah karo Setyaki ya mung aku sing iso menang. Ora ana siji-sijine sing iso ngalahke Setyaki. Woi. Ngapa kok dirut barang? Arep gawe film apa piye kowe? Film dengkulmu mlocot. Film. Dasare wadyabala penyuka priya tenan. Ngawur panjenengan menika. Ana ora kira-kirane ora anu ki ya wis diculi malah gamblehmu kuwi. Aku bendaramu ya padha karo. Ya kene lek iso. Kula dipun candak tangan kula dipun geret, dipun ontangan tinggi, tumuli kula dipun rut. Kuwi bejo urung dicepaki kamera kowe. Ana ngono kowe diunggah ning wis bebayane kowe dadi ajeng golek rezekine wong liya sing entuk dosa kowe. Ngono lho. Apa nggih kene nggih. Engko viral ning anu genti Setyaki genti. Wingi klambi abang saiki Setyaki. Senopati Ndrawati. Ngono kuwi. Jangan gitu dong, Pak. Jangan gitu dong, Pak. Senengane kok ora. Saya tak ucule tak ya. Bali. Woi. Woi, Jan. Edan aku ora aja digeret gulu kuwi. Edan aja tok wak edan sak geleme dhewe. Raden Gatotkaca aku colo ora bakal gawe mati. Woi. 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 Ora ngawur. Ora usah keplok. Wong perang biasa wae kok keploki. Senengane kok. Wong seneng ki beda. Wis sangka senenge ya wis ora apa-apa. Sip, matur nuwun, matur nuwun. Saora-orane nek sing guyu sitok apa. Iya. Ora masalah. Iya. Nek kok Kakang Gatotkaca ngawur tandang. Ngawur piye to, Dimas? Iki ditunggu sing diwayangi wayange ora di ngonoke kuwi to. Ben. Aku mau wis nugelke tuding siji padha kira. Sak geleme dhewe wis rasah. Neka-neka. Wis ayo ngumpul marang Sang Begawan Bima Suci kae wis masuk pelajarane karo sekali Pak. Kucuk selaru kempar manyar-manyar sumalane sumurun pihawelah-welah. Wah, Bratasena teka luhur temen gegayuanmu. Nyatane kowe pengen nentremke kawula sak jagat, kowe kepengin nentremke jagat sing wis kebak kasangsaran, kebak tumindak Angkara Budi Candala. Ya, Werkudara, bapakmu mengestori sartane bapakmu melu
Buyung satare bapakmu sarujuk kowe nganake pawiyatan agung kowe ngedeke pertapan Arga Kalosaya Werkudara. Ora sata dawalang ati pun Bapa Swita, pun Bapa manunggal dadi siji ana ngersamu Werkudara ya Bima Suci. Enten apa nggih kok mandeg lampahipun? Lah rak apa to Paman? Panjenengan pirsa piyambak nika lho. Malah Paman Durna ingkang nyawiji manunggalkan pun Bima Suci. Walah dalah lah rak apa. Kula pun matur wungsul wangsul nek Kakang Durna niku senengane ming sok mlenca-mlence. Mensla-mensi ora mlenca-mlence ya nggih niku. Omong esuk-esuk dhurik anu dele sorene tempe. Dure menika napa? Menika gabungan antawisipun dele kalian sore. Werna-werna panjenengan kusenanipun. Lah rak napa? Nika mengke rak ming nampa bidana saka anak Prabu Duryudana. Paman, wonten timbalan. Nadyan to kados pundi menika pujangganipun negari Ngastina? Nggih, keparengipun. Dipun awat-awati dipun nemutaken menawi mboten kenging dipun nemutaken nggih halwung ilang-ilang andhok siji. Nggih pun manut kersa paduka nggih anak Prabu Karna. Gotong royong nyambut gawe. Gegek ugek sak dulita ambel Ndara Janaka paduka rawuh wonten ing mriki wonten ing Karang Kadempel lumarap mrebeki kan kawontenanipun para-para kawan Dus Gus Bapak ngapura Gus kula aturi ngendika kula aturi paring dawuh ampun muwun kados ngoten niku kula ngertos sampean sungkawa ning kula nuwun sewu sing dadosaken sabab sampean sungkawa wonten Karang Kadempel mrepeki kalian kawontenanipun para-para kawan menika menapa Gus aturi paring dawuh kalian demung ilang loro apa ya ngising oh iya ora masalah ora sing tembung ora masalah komeng sarana ora apa-apa ora Ndara Janaka kula nyadong dawuh ten wonten wigatos menapa paduka sungkawa satanipun kenging menapa paduka sungkawa prapta wonten ing Karang Kadempel kok malah sedih adacapen menawi sedih menika lajeng nuwun sewu talinganipun dipun sumpel mawi headset lajeng mirengaken lagu Klebus nang keng menapa padatan kok paduka benten adat ingkang sampun Ndara Janaka nggih den kula nyadong dawuh wigatosipun napa dene paduka sedih sababipun menapa dene paduka sedih nuwun para miyarsa Ndara Janaka keng menapa paduka sedih kula aturi paring dawuh den Ndara Janaka Kakang Semar wonten timbal sing mrayitna ngati-ati Kakang sebabipun Wuhananira Kakang Mas Werkudara murca saka Satriyan Jodipati. Wala dalah. Pripun? Sampeyan ngendikane Ndara Werkudara murca saking Sanggar Jodipati. Lah kepiye nasibe murid? Ora sak geleme dhewe. Lah nggih keparengipun kados pundi kula kedah kados pundi Kakang Semar wonten timbalan. Gandeng miturut pawarta Kakang Mas Werkudara ana ing ereng-erenging Gunung Arga Kaelasa. Marutut wurya lakuku Kakang aja suwe-suwe digelak wancine lumarap ning sak sukuning Arga Kaelasa Kakang gunjang ganjing langit kelap-kelap katon nurkencang alis risang maweh gandrung boten sadangu-dangu nek pancen menika saged dados rana kondoripun Ndara Werkudara awi kula dheraken den anak mojana nganti ingkang kleru Kakang Semar estunipun wonten tigang perkawis ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya inggih Kakang inggih menika sepisan
wonten ing Madyapada wonten wujudipun lemah sangar kayu waing. Inggih. Menika dadosaken gara-gara tumraping kayuwangan. Nanging sareng Kang Raka naliti wonten ing Madyapada menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu waing. Tartentu menawi wonten sampun dipun jabel dening para Jawata kinarya ompaking bali Marti Kunda. Inggih Kakang Rada. Ingkang angka kalih ingkang dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan Suralaya menika wonten sawijining pandhita ingkang anglampahi tapa brata teteki manteng ing cipta semedi maladining. Menika ugi sareng ingkang Raka naliti wonten ing Madyapada mboten wonten setunggal kemawon pandhita ingkang nedya lampahi tapa. Inggih Kakang. Lajeng pungkasan ingkang pungkasan inggih menika wontenipun titah ingkang gadhahi gegayuhan linangkung saking kabisanipun titah menika wau. Ateges sami kemawon lampanipun Prabu Niwata Kawaca duk nalika semanten ingkang kepengin dados nalendra wonten ing kayuwangan, dados nalendraning para Jawata wonten ing kayuwangan. Menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Lajeng sababipun menapa Kakang? Menawi ingkang Raka mestani dinten sakmenika wonten satunggiling pendhita ingkang malih tingal wonten sukuning Harga Kailasa pun peparap Bibegawan Bima Suci Adiguru. Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Wonten timbalan menawi menika kala wau pendhita ing Harga Kailasa pun Begawan Bima Suci mboten dipun urungaken anggenipun medhar sabda. Tartentu sansaya damel gara-gara ing kayuwangan Suralaya. lajeng paripun kados pundi? Brama wonten balan ulun. Marata gage kita muduna tumiyapa ning pertapan Harga Kailasa. Kita njajal kelawan pendhita iki jajalen. Begawan Bima Suci jajalan sepira kadigdayane lan sepira wasisi. Ning aja wujud Bathara Brama wujuta. Sakliyane Bathara Rama kula nyuwun pamit madal wasilan ing ati-ati aja kowe bocah cilik Bathara Brama. Di Guru Menika sak mangke menawi mboten dipun awat-awati lan panjenengan mboten ngawat-awati dumateng pun Bathara Brama sak mangke mboten badhe prayogi kedadosanipun. nggih prayoganipun Monggo kula aturi ndherekaken ingkang rayi tumiyup wonten ing Madyapada ngawat-awati sartanipun nyumurupi piyambak kados pundi lelampahan wonten ing pertapan Harga Kailasa. monggo Adi Guru kula dherekaken Adi Guru. Wonten timbalan menemban kowe sisa gawe munduring daya sing tak dawake mau wonten ing mriki ugi kula kepareng matur bilih dinten sakmenika kula nglarapaken saturing Madukara panengah Pandhawa kekasih Sang Raden Arjuna menika badhe suwita marang ngersanipun Sang Begawan Bima Suci. Janaka ya Raden Arjuna kasinggihan pekaten saturing Madukara leres menemban. Yo nek pancen lair batin anggone Janaka anggone Arjuna suwita marang ngersani Begawan Bima Suci uga bakal tak tampa lair batin matur sembah nuwun penemban. Sabanjure kowe njaluk apa ingkang sampun kula matur sartanipun kados ingkang sampun kula gayuh kala wau
kula menika namung badhe kepengin dipun wejang babakan ngilmu kasampurnan. Kowe njaluk diwejang ilmu kasampurnan. Anoman ngoten timbalan. Aku mau arep paring pepeling. Biyen kuwi ana tau dongeng yen to eneng pendhita saka Pertapan Arga Wirangin. Ingkang peparap Begawan Wisawa sing paring wejangan karo putri Ngalengka silih Dewi Sukesi. Adine Sukesi jenenge Sukesa kuwi gandrung karo Kawruh Sastra Jendra sing bakal diwedharake. Nanging dikandhani ora gugu yen ora kena napa wejangan ilmu kuwi. Nanging dheweke nginjen saka sak njabaning sanggan karo ngrungake. Sabanjure Sukesa mau kena walating ilmu. Ilang kebagusane malih wujud dadi buta. Mula bareng dadi buta jenenge Prahasra. Biyen rupane bagus mung merga saka walating ilmu. Apa kowe kepengin ngono? Monggo wujudmu wis kethek, wujudmu wis munyuk. Yen nganti kowe kena walating ilmu kasampurnan, apa ora saya ngrekasa wujudmu saya elek. Menemban Arjunawa ingkang sampun kados kula aturaken kula wau kula kepengin suwita dhumateng panjenengan. Tak tampa paswitanmu yen to pancen lahir batin matur sembah nuwun. Sabanjure kowe kepengin gayuh ilmu apa? Menemban kula menika namung kepengin ngertos sartanipun kula namung nyuwun dipun wejang babakan ilmu kasampurnan. Yo awet sedaya menika pancen ingkang kula gayuh duk nalika semanten. Nek pancen kuwi sing mbok arepake Arjuna Maragage diage selana rasa pangrasamu meningno dhisik musik ing panca indriyamu. Wektu iki aku bakal miwiti medhar kawruh kasampurnan. Kasumanggaken Menemban. Ngertiya sayektine donya iki ora ana samubarang kang asipat sampurna. Ingkang sampurna ya mung Gusti Kang Maha Agung pribadi. Nanging senajan mangkono titah urip ing Madyapada iki diwajibake ndarep kekayuan. Ora ketang mung sak propirane menungsa kudu budidaya gayuh kasampurnan mau. Jelaran yen to nganti urip mau ora tanpa duwe kegondelan, ibarate kaya dene wong numpak prau sing tanpa arah, ombak kumpul ning alun. Ora wurunga mung bakal sasar susur tundone. Yen to katampih prahara banjur kerem katut ing ombak, busana sirna dipaksa dening buburon banyu. Ya ana kene iki beda-bedane antarane jalma menungsa karo sato kewan utawa tanem tuwa. Yen sato kewan lan tetuwan mono uripe mung butuh golek pangan kang sarta jedodohan. Nanging yen wis entuk pangan lan wis ketemu jodhone, iku wis rumangsa marem lan ora duweni kekayuan apa-apa meneh. Yen to menungsa ora mangkono kahanane, jalma menungsa urip ing Madyapada iku ora mung butuh golek kecukupan badan wadak bae, nanging uga budidaya kecukupaning cipta, rasa, budi lan karsa. Lan mongko uripe menungsa kuwi dumadi saka telung perangan gedhe, ya kuwi raga, jiwa lan sukma. Iki raga, jiwa lan sukma iku ibarate kaya dene wong kang nunggang jaran. Raga iku wujuding kuda utawa jaran, jiwa kuwi kendhaline dene sukma mono kang anitih utawa kang anumpaki. Yen ingkang nitih lan ingkang tinitian mau wis salaras, sarta yen to kendhaline pinekak kiwa ya menggok kiwa, pinekak nengen ya menggok nengen.
ing kono lulus lestari laku ning kudu kuwi mau lan rancak anggone tumeka marang papan sing tinuju semono uga jalma urip ing Madyapada iki lamun to jiwa ragane wis nyawiji bakal antuk margane kasampurnan raga iku pirantining urip ingkang sarwa kasar lan kasat nitra ing antarane ya kuwi kulit daging balung lan sak panunggalane angka 3 dene jiwa iku pirantining urip ingkang sarwa alus lan ora kasat netra ing antarane yaiku cipta rasa budi lan karsa banjur sukma iku sejatine menungso nanging dudu sejatine urip mulane bisane menungso mau mati sampurna ya kudu nglakoni urip kang sampurna dhisik kosok baleni yen to padha kepengin gayuh urip sampurna ya kudu ndarpe kegayuhan mati kang sampurna jalaran urip lan mati iku sejatine mung siji yaiku sajiwa lawan kersane kang nitahake saklajengipun pecah ingkang sampurna lan gesang ingkang sampurna menika kados pundi menemban Janaka wonten timbalan urip sampurna iku urip kang selaras kelawan kodrate Hyang Sukma jati mau yen wong lanang ya nindakno kewajibaning priya kanthi bener becik semono uga yen wong wadon ya padha nindakno darmaning wanita sing kanthi lahir batin ngabekti marang Gusti ngajeni marang wong tuwa aja demen goro aja demen bandrek aja demen jina lan aja mitenah ing liyan mangkono mau kudu ditindakake selawase kanthi adeg aja nganti godhang inggih mati sampurna mono mati kang kanthi ngrungkepi kewajiban yen to brahmana mati semedi yen satriya gugur ing palagan amarga bebela nusa bangsa lan negarane lan banjur sak panunggal-panunggalane nanging pisane tumeka ing kahanan kasampurnan mangkono mau ya kudu miwiti mbaka sesithik ya kuwi ngudi sampurnaning urip sedina-dina mau lajeng sinten ingkang menangan nampi nugraha muksma sakraganipun menban wong kang bisa muksma sakragane mau ngomongake para awatara ya kuwi utusaning Gusti ingkang angin Jawata ing donya sak perlu memayu-hayuning bawana dene lamun tumrap sira kabeh amung titah sewantah cukup angudya sampurnaning urip lan sampurnaning pati mangkono mau ndak kira wis cukup nalika urip padha ngrungkepana kewajiban kanthi tumemen besok ing kalane tinimbalan ya ing kono bakal bali mring ayunane kanthi lerem lan cinadang swarga loka mangkono Janaka matur sembah nuwun sanget penemban sumeplong rasing manah kula dene paduka sampun kepareng amejang dumateng ingkang abdipun Arjuna ya kula ngaturaken panuwun mbawan tiba sepadha-padha murata kake kowe mundura madya jroning pertapan jroning pawiyatan jroning sanggar pamelengan pandhenga ciptamu donga marang saning Gusti muga-muga apa sing mbok gayuh kowe mau bisa langgeng ing uripmu. Wah, isih daya sing pancen kudu tak temoni. Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang ana pandhita tuwa kowe sapa inggih nyuwun amit pasang keliman tabih tinebihna ngeloduni dumawang tawang tawang penemban nderek pitepangan kula menika pandhita kleyang kabur kanginan kendang kebaraten
Kula pun peparep Resi Dupara. Resi Dupara Inggih. wigati murene arep ngopo? Kula nuwun sewu, kula menika badhe suwita marang ngersanipun Sang Begawan Bima Suci. Menika piyantunipun ingkang pundi? Ya aku Begawan Bima Suci. Waduh, bejo kemayangan penemban dene kula pinanggih kelawan sing ngandika. Sabanjure piye? Miturut tiyang kathah ujaring kathah Begawan Bima Suci menika pandhita ingkang kalimpat. Nadyan to pendhita sekti kalintang jayaning perang wasis waskita ing esti. Kawruh kasampurnanipun nangungkuli dumateng liyanipun. Ya ming sarwa sarwi sing tak ngerteni, ngilmuku sing tak wejangake iki ya mung sing tak ngerteni apa. Yen to aku ditakoni ilmu iki lan iki, yen to aku ora bisa mangerteni, ya uga ora bakal tak aturake lan tak wejangake. Inggih, penemban. Banjur wigatimu apa? Kula menika mireng kabar bilih penemban Bima Suci menika badhe mejangaken ngilmu kasampurnan. Tumuli kula nedya suwita kelawan jengandika Sang Penemban Bima Suci. Apa pancen kowe lahir batin nggonmu suwita kelawan aku? Inggih penemban, lahir batos. Ora guru. Inggih babar pisan lahir batos kabedhah dada kula kapundhuta manah kula mboten badhe goroh. Kula nedya lahir batin anggenipun suwita marang ngersanipun Sang Penemban Bima Suci. Ya tak tampa suwitanmu. Banjur wigatimu suwita marang ngersaning Begawan Bima Suci. Kula kepengin mangertos wejangan ngilmu kasampurnan. Tumuli kula aturi paring dawuh nemban. Resi Dupara, Ih, wonten timbalan. sanyatane ngilmu kasampurnan iku mau mung dongeng. Dongeng kados pundi? Dongenge mangkene. Kayangan Suralaya geger gunjang ganjing. Para dewa mikirake menggalih babagan perkara anane pendhita ing Arga Kelasa, ya kuwi Begawan Bima Suci. Ratuning dewa kuwi kuwatir, mulane banjur kongkonan karo anake lanang sing jenenge Bathara Brama. Koniti preksa menyang Padipuan Arga Kelasa supaya aja nganti ketara Bathara Brama mau banjur salin wujud. Benah mono tuwa jenenge Resi Dupara, ya ngono apa ora? Aduh, men. Wala dalan. Oh, lae Mas Truma Sidam Sekari mbawono bela dalah yo. Bima Suci ya. Kowe iso ngalahake aku aja takon dosa. Nek anti ana Rama pukulan manik Maya Prapta ning kene aja takon dosa tandingana dhewe kemarang. Yana Dewaya nuntuna wong aparang jas padha sesaran. Mas Truma Sidam Sekari mbawono Kakang Narada wonten timbalan. Paduka kula wau nganti ingkang rayi supados prapta wonten ing Arga Kelasa. Nggih mriki menika pertapan Arga Kelasa iki mriki menika. Awit sak jawining pertapan kula wonten plakatipun Harga Kailasa. BEG Bima Suci. Menika mboten sisip menika Begawan Bima Suci. Teka kok kula mboten mangling menika pasuryanipun Werkudara. Ah, masa? Inggih Kakang. Ngeren
kok nganeh-aneh ngane-ngane kados pundi ana Werkudara kok ora nganggo gelung minangkara menika kados pundi mangga pasaryanipun Werkudara wah cobi dipun taliti astanipun menika ngeten menapa mboten pendelan menika kados pundi pun tadi Werkudara titianipun astanipun mekaten mekaten nggih nanging menika sandanganipun pendhita lah nggih menika apa bilih penemban pukulan ana dawuh apa rak tenan astanipun mekaten menika cetha menika Werkudara bela dalah Werkudara teka kok kita nganakake padepokan utawa pertapan ning Harga Kailasa kene Werkudara mangerti pakarti kita kang kaya mangkono mau gawe gara-garaning Kayiwangan Suralaya setemah para dewa padha bubar mawut ora kira-kira ya Werkudara kita aja ngawur-ngawur kita aja duweni pakarti kaya ngono ya Ger Bratasena Bathara marang jiwa kita kang sejati raga kita kang sejati aja kaya mangkono kuwi Werkudara aja mung meneng wae ulun kang prapta ning Harga Kailasa aja meneng wae aja duweni pambegan kaya mangkono Werkudara aja meneng wae ngene kana cobi dipun timbali mawi asmanipun Begawan Bima Suci Begawan Bima Suci apa Bathara Guru rak tenan to nyaut nek dijeluk Begawan Bima Suci teka kita duweni pakarti kang kaya mangkono wah kowe ngluputke karo aku iya pancen aku ngluputke kelawan jeneng kita mergo pakarti kita kang kaya mangkono pambegan kita kang kaya mangkono gawe gara-garane Kayiwangan Suralaya gara-garane Gorendi ana ing Kayiwangan Suralaya tumanduk hawa panas sartane para dewa bubar mawut ora kira-kira wah Bathara Guru aku tak takon kita arep takon apa Kayangan Suralaya kuwi papane sapa papane para dewa lha iki lenggane panjeran ulun kang dadi Nalendra ana ing Kayiwangan Suralaya saiki tak takon kepiye anane Begawan Bima Suci ki ndadekake kepiye Kayiwangan Suralaya geger hawane panas saiki tak takon gegere Kayangan Suralaya sepiro apa ya pancen bener para dewa sinungsang puyang lumpuk bentus kudel bingung tak kira kowe ora bakal kedadian nanging para dewa padha bubar mawut paling nek sumuk muncul kelambi ayo wah ngarani sing neko-neko karo Begawan Bima Suci niatku ki apik niatku ki tulus aku ora duweni niat apa-apa nek to pancen ana wong sing kepengin suwita karo aku ya tak tampa waton lahir batin tur ning ilmuku ki ming saanane Begawan Bima Suci ki ming pendhita gunung ming saanane sing dipangerteni dan nek kowe kok ngluputke karo Begawan Bima Suci mongko niate atine Begawan Bima Suci kuwi apik sapa wae ora bakal ana sing wani sartane ora ana sing wani gawe cintrakane Begawan Bima Suci lan ngluputke Begawan Bima Suci Kakang Narada kula kok malah kewirangan nggih kewiranganipun nyatanipun menika Werkudara sing salin nyewa pakaian kak menika inggih Kakang Bathara Karsi inggih Karsi sinten lan inggih nuwun sewu Kakang awit kula menika rumaos wirang ngantos kula menika sasasun ampun nek ngantos menika samangke wae Begawan Bima Suci ngambra-ambra menika dadi pun emotaken Werkudara kita aja kaya mangkono niatku becik Bathara Narada nek ora nrimake ya wis bakal tak terusake anggonku madeg pendhita ning Harga Kailasa sisan ora bakal gawe macak Kayangan Suralaya sisan bubar aduh Kakang menika kedah kados pundi kondurke manuk Begawan Bima Suci celeh dhewe
njaluk ngapura. Satemene kegayuhan kuwi iki aku mung kepengin nyuwargake Pandhu bapakku lan Madrim ibuku. Njaluk ngapura aku ora wani bloko karo kowe. Wah, sing tak jaluk mung kuwi, aku ora duweni niat apa-apa. Mbonku madeg pendhita ning Arga Kaelasa Anengge Sang Bathara Guru. Mas Trama Sidam Sekaring Bawono Werkudara teka luhur temen kang dadi gegayuhan kita. Banjur kena ngapa kita ora bloko kelawan panjeran ulun. Nek pancen niat kita anggon kita madeg pendhita mung kepengin bapak lan ibu kita munggah swarga ya. Dina sak mengko iki ulun ngentasake wayah ulun Pandhu lan wayah ulun Madrim. Ulun kentasake ulun papanake satare manjing kasuwargan jati Werkudara. Luhur temen kang dadi gayuhan kita di. Wah, Puntadewa kakangku ya. Wis leremo penggalihmu. Pandhu bapakku lan Madrim ibuku wis munggah kasuwargan. Iya Di. Pun Kakang melu mangayu bagya sartanipun Kakang ngaturake panuwun merga siadi sing wis keduga bisa gawe srana Kanjeng Rama Prabu Pandhu kelawan Ibu Madrim manjing ana ing swarga loka. Yo. Werkudara pun Kakang melu mangayu bagya. Ayo saiki wis badar, ora sanggo Bima Suci, Bima Suci. Kalau ana sing nirokke dadi Bima najis kae. Kresna kakangku sengane ora. Kabeh nek iki mau pancen ora saka karepanku dhewe. Lan ora mergo dombane karo Clitheng kakangku ora bakal bisa kelakon. Oh, dadi ngono critane. Panjenengan menika senenganipun damel kaget penggalih kula. Kula menika kumesar Werkudara murcosake negari Amarta menika kumesar. Mlayu sak nganti mantos sak mangke wonten sinten ingkang boten remen kalian para Pandhawa angel mijet kowe ngranti menawi badhe mejahipun para Pandhawa. Rasah guyu. Ya wis pun Kakang lenggana pun Kang. Pancen iki ya demi apike kabeh. Wis pun Kakang melu mangayu bagya. Yayi Prabu. Kula nderek mangayu bagya awit sampun kepareng minggah wonten kasuwargan Sang Rama Prabu Pandhu. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Barep lan Kresna kakangku. Lermo sawetara manjur jroning pertapan isih ana siji meneh daya sing urung tak rampungi. Iya, Di. Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana. Ora dugrenengan dhewe. Ya Werkudara njuk ngapura. Iki sapa Nalendra Yaksa? Ora salah, ipo ning kene pertapan Arga Kaelasa. Ya kene Arga Kaelasa. Apa kowe kang peparep Begawan Bima Suci? Dudu. Lho, sandanganmu pendhita, mengko tak copote. Walah taala.
kowe Begawan Bima Suci nek kene ora ana Bima Suci anane Werkudara kowe sapa Nalendra nggo barong Prabu Karunggala Prabu Karunggala yo kowe kadene apa kowe prapta ning kene Begawan Bima Suci aku sak temene mung njaluk kepengin diruwan nalika semono aku madeg Nalendra nang anggonku dadi Nalendra wengis tumindakku sasar susur watakku angkara budiku candala Bima Suci marata gage ruwaten aku saka dosa-dosanku kang kaya mangkono kuwi aku mung kepengin ngeruh lan pengin ngerti babagan kasampurnaning urip lan pati Bima Suci Prabu Karunggala piye kowe njaluk diruwat aku mau wis omong ning kene ora ana Bima Suci anane Werkudara lho apa dadi Bima najis tuh wah gawar ngawur sak glewe dhewe ning kene anane mung Werkudara nek pancen kowe njaluk diruwat kudu cara ruwate Bima Suci nanging yo ngruwat nganggo carane Werkudara yo nganggo adu-adu sing balung uleting kulit yo nek pancen ora ana syarat srana liya-liyane kuwi yo tak lakonane Barata kage maju jajal kelawan kadigdayamu remah legane ngate hey ora salah mati aku hei aduh ya Allah Purna ila panalingane lumacaring rati kok katon sumringah pasuryanmu sapa sing ora seneng ati nek gegayuhane kesembatan yo wah bapakmu melu mangayu bagya ya ngger bapakmu melu mangayu bagya sekedhi jumurung merga kowe wis gawe syarat srana tenteming donya sak isine iki yo tuna bapakku sak banjure piye Werkudara apa aku jancen arep curhat kuwi apa tembung ora cetha apa ya curahan hati aku arep omongmu kepiye anane bapakmu iki prapta ning ngarga Kelasa iki utawa methuki karo kowe iki aku mung kepengin melu kowe ngger aku mung kepengin melu para Pandhawa sebab apa mergane aku ning negara Ngastina anak Prabu Duryudana aku disepelekke aku ora dianggep
mung digambar mati karo anak Prabu Duryudana. Waton lahir batin anggonmu kepengin manunggal dadi siji karo para Pandhawa. Wah, lahir batin. Ora goro. Ora babar sari, babar pisan. Wah, sakeleme dhewe. Yo nek pancen kowe arep manunggal karo para Pandhawa ya ayo gage. Nyawijine Guru Amarta. Werkudara matur nuwun Jonger. Matur nuwun Jonger. Oh. Kados pundi nggih kabul kawusanipun anggenipun ngamat-amati dumateng pun Begawan Durna. Ketiwasan paman Kados pundi? kelakon negara Ngastina ora nganggo pujangga, kelakon negara Ngastina ora duweni pujangga. Liripun kados pundi? Bapa Durna dipun boyong manunggal dados tunggal wonten ing ngersanipun para Pandhawa wonten Gareng Amarta. Lah rak apa ta? Mula bener omongane wong akeh nek ucapan adalah doa. Jenengan menika kala wonten ing masewaken ngendika, "Ben Kurawa Ngastina rasah nganggo pujangga." Lah sak menika kasembatan. Kakang Durna ngrungkepi kalian pun para Pandhawa Estungger Badhe kula suwun wangsul. inggih sumanggaken. Werkudara madheg. Duryudana kakangku, Werkudara yo. Ana wigati apa kowe methuke karo aku kanthi pasukan nesu-nesu kaya ngono. Bapa Durna ajuk bali. Lire kepiye? Durna bapakku wis manunggal dadi siji ning Guru Amarta. Wah, nyawiji karo Pandhawa. Nek kowe njaluk baline Durna bapakku mergo entuk sepelekke. Apa ora wirang bebarang kowe aja takon dosa. Nek kowe pancen ora gelem balekake, ora gelem ngundurake Bapa Durna. Ana tangane Duryudana kakangmu aku sing tega karo kowe. Anak Prabu sampun. Wah, sampun to, Nger, sampun. Bapa Durna Nggih, Nger, kula nuwun sewu. Nyatase Durna kok nggih rebutan. Mula kula niku ora bagus. wah sing butuhke kudu bagus nanging kawruhe Kaya ngono. ya tresna kuwi ora gegaran saka rupa bondo lan derajat waton padha tresna ati karo ati pindha nimilan Mie goreng. pindha nimilan mintuna pawur Iya. Ya aku mudeng. iya Nang aku ora nglakoni tresna kuwi. lah kok ngono Lah bojoku kuwi jaran. saking kowe eling kelithian Iya bener. Bapa Durna kula suwun supados kundur ngayomi dumateng para Sata Kurawa Werkudara. apa Lah aku dadi pujangga nang negara Ngamarta mung trial. trial kuwi apa Tegese bersifat sementara. wah kok ngono Anak Prabu Duryudana njaluk bali ku nang negara Ngastina. kok ngono ora iso Iso wae. Mergo pancen jejibane kewajibane bapakku sayekti nang negara Ngastina. wah ya wis tak ikhlas ora dadi ngopo Monggo sumawi kula dherekaken kondur Nger.